Kes kon dhuwur nduk niki yakin kula yakin engko nek dadi manuk gagak piye ora apa-apa ora mau gagak beruk ora masalah lek awake awi kesupen lamun to Pak Darno iki lumantar WA malah ora kewaca panjenengane ngersakake kutut manggung. Ayolah. Terus piye kuwi? Ora apa-apa diaturake ning wiwit saka manggung wae ngono kuwi. Ning ora khusus Bukesi engko dinglerekne. Yen Madangkara iki andalane kutut manggung pancen Bukesi. Nek lek jaman mbiyen Ki Sena Nugroho warga laras andalane sing tukang nganggungne kutut iki Mbak Tatin Lestari Handayanana. Ayo. Coba diwiwiti saka Bukesi Rahayu bar iki terus bacone Mbak Tatin Rahayu. Ayo coba kaya apa. Ayo sak brebetan kok wajahe Mbak Tatin kaya Mbak Lia ya. Apa ya? Padha semune ngono lho. Ayo tenang. Wong loro wis ngono ki apik. Padha lek Mbak Tatin ra duwe ulat padang iki lek Mbak Lia ya ngono lek nyinden lak mripate plerak plerok. Ayo. Kita elek turu ya padha kuwi. Ayo. Ning sak rombongan rek nek sing ngalake jekek. Ayo ora. Kowe jan diesel pitu lek kae. Ora senengane. Langsung manggung Bu Kesi. Ayo. Kaya apa? Ayo nggih. Ayo. Ya kayak sumo. Ayo. Ayo. Kes? Kes? Mlebu, ayo nganggungnya mlebu. Ayo. Pasare sapa? Kempeluk. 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 Kempel bul luk guys. Tak marik ya. Laske Bu ayo. No, coba kaya apa? Piyayi sing cantik dewi sedunia Mbak Tatin Lestari jajal ayo. Hamba ayo coba kaya apa? Siapa yang cantik? Jenengan. Tenane. Tenan. Kok meni ombe? Lho, ombo pengalamane ngono lho. Kaya ngerti-ngerti ya nek ombo karo ora. Alah, dari bojomu. Ayo. Niki yakin kula? Yakin. Engko nek dadi manuk gagak piye? Ora apa-apa, ora mau gagak beruk ora masalah lek awakmu. Ayo coba. Oh, bar Bukesi kok dadi aku ra ya dadi blekok engko. Wis to buktekno lho kalau suaramu itu mempunyai khas tersendiri. Kasian ya. Kasian deh lo. Ayo Tin. Mangga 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 mangga
Hahiha. Hahiha. Angge cakepan ya cerot ora ngono kuwi ora. Lah jare kon manut dalange. Ya ora, kuwi titilanase hahiha ngono lho ora. Ya crit. Tak sumo tenan iki. Oh iya. Piye kon kepiye? Oh iya. Mangga ngono lho. iya. Ngelmen to iki bocah iki ora. Mangga. Mangga. Neno nano. Hah? Mangga. Mangga. Gama. Ah, pas guyu. Kowe guyu apa? Kowe kudu guyu kok nembang ora. Ayo. Aku nak urus itu arep guyu. Ora sayang. Ayo ngono. Aduh. Ora buke si sayang ding maksudku ora. Ayo. Ora ratin. Ayo. Aku sok diganggu no, Cok. Monggo, derakan. Ya, nggih derekke, Mas, yo. Derek mantuk Solo. Ayo. Iya, Tin. Oh, bakul pitik. Mangga. Hup, oper Mbak Lia kembarane Mbak Tatin. Ayo. Mripate plerak-plerok. Midhangake kangsa Terus Mbak Lia. Mbak Sugeng lenggahipun Pak Hariwur. Sugeng lenggahipun Pak Hariwur. Nah, matur sembah nuwun tunggoni. Yo mlebu gending Mbak Lia mle. Yo. Yo sing bumyak kok. Ngombe dhisik. Ayo. Ombe menomben omben nana Pak ingkang ngagem blangkon asmane sinten Pak jenengan? Hah? Asmara Santo. Pak Santo ngoten nggih? Ha nggih. Yo, Bu Kesi. Kutute Pak Santo. Ayo. Semangat e ket mau e. Ayo. Ya, Bu. Kutute Pak Santo. Ata omben.
Penonton. Alhamdulillah. Cocok luar biasa iki. Ayo, orang guyang-guyu Umi. Papipah, ayo. Ayo coba. Lagi terus mangan. Ayo. Nanu. Takkan Kon dhuwur, Nduk. Minir hatta pakan yuk. Putri Agung Alah bapak nganggo mandek. Entekno Om, ayo Om. Nano. Apa? Robek. Ora apa-apa dikempyongke ayo. Ora masalah ora masalah. Ayo. Mangan nganggo keter ora ayo. Saiki genti kaya ngendikane Mbak Lisa Mbak Tatin nampilke iki Winong Nawangsih. Bocah Tulungagung multi talenta dhek ya pinter nembang suarane ya apik, dasare ya ayu. Ayo. Konjaran ya bergas. Lek ninggal katresnan kekerepen ganti lagu upamane karyane Om Sun Gondrong coba kaya apa apa ke jenenge nang manik coba kaya apa nang berdiri coba ketokno kiprahmu kaya apa ayo pancen lek Madangkara ki pancen perlu belajar dialog pancen kuwi kudu sinaune lek nggen swara karo nggen apa kuwi jogete wah kecantikane lek tatine musuh iki pedhot ayo tenan ayo coba kaya apa ketokno kadung tak pamene lho nong nong ayo coba kaya apa ayo nggih pisanan dangdut kedua jaranke oke monggo langsung kemawon manik yo coba kaya apa cayu ngateko
Coba kaya apa? Ponak aku. Apik di aku ponakan. Lek telat ngene sapa rombongane sapa. Iya. Makasih. Coba kaya apa Mbak Lisa karo Mbak Tatin coba kaya apa wes. Ya Mbak, mang jumeneng mriku piyai kalih. Ayo. Monggo Mbak, saiki takon mengapresiasi sik karo sinden-sinden Madangkara karo karawitan Madangkara menggawe jenengan pripun Mbak? Ayo. Wah, iki arep biji piye ya Mbak, dhewe ya suarane adoh banget nek karo sinden Madangkara jelas. Semua dari yang junior sampai senior kualitasnya wis ceto. Ora mungkiri saka kuping ra iso ngapusi. Iya. Bener ora? Ning paling ora ngono anu apa jenenge iki ben iso keterima bisa viral seperti jenengan berdua ngoten niku lho. Niku tergantung dalangnya. Nah, itu tergantung guru. Nah, iya, pendidiknya. Aku terus kok serang Loh, bener. Nek panjenengan ngasih apa jenenge kasih waktu dan ruang untuk maju salah satu apa maju siji-siji. Oh iki waktune Umi maju dieksplor ngoten lho. Expose. Hah? Apa explore bener? Explore. Oh, iya. Bener ya, eksplorasi. Jadi metu karakternya, oh Umi karakternya ngene. Oh, iya. Oh Mbak, sapa jenengmu? Pinong. Mbak Vina. Seperti ini. Oh iya. Dan Loh, diunggulkan. Lek ora nek bintang tamune ngene saiki mesti tak unggulne kabeh siji-siji. Wis Ya. terkenal to Umi niku Ratu Pedang Kuning gitu Pak. Berkarakter to. Wis ngerti Nek, kabeh. maksudnya nek bab suara oke semuanya. Bab omong-omongan rodalangnya lho sing ngeyel rak rungono to iki. Teknik lho ngayal Dhewe ben dadi bocah sing apik-apik ora mbali lo kaya kowe kuwi kok. Lah sing marai dadi lan apike nek wani karo dalange tak andene. Ha kuwi lho sinden rungokno. Sapa sing wani karo aku? Ayo. Ra ono mesti. tergantung
gurune gelem diwaneni apa ora? Ya. Jenenge malu bertanya sesat di jalan. Boleh aja tanya apa eksplorasi arep jarak ngono kuwi nek dulu Pak Seno sakarepmu gitu nek zaman semono, tapi sekarang ya setiap panggung punya ciri khas masing-masing, tidak perlu disamakan satu sama lain, tapi iki wis dadi pinunjul dhewe-dhewe mergo swantene nggih pun sae-sae sanget. Ora ning paling ora kok ya Mbak Tatin iki ya pancen ya elok Mbak Tatin iki pancen anggere ning YouTube ngene punya ciri khas lek padu karo Pak Seno ya masalah tentang saweran karo dhuwit nangka blonyo dream apa kuwi kaya gentong saka kasong dan sebagainya kan metu Kok luwih komplit Pak Cahya ya oleh ngerti, aku ora ngerti sing dream. Oh, dream iki ra ono ngawur iki. tak tambahi dhewe ya pancen kuwi. Pak, itu kan anu Mas, apa jeneng kok Pak? Ah iya Mas bener kuwi lho Mas kuwi lho. Ah ya ngono. Wis mulai to kesem-kesem kowe wis mulai kenal. Ketoke mlerok rene terus dadi aku rada kecantol to dadi sithik. Lah aku lek omong gen penak kan kudu ngerti ekspresine, mulu aku ya nyawang sampean ngono kuwi. Aku sama Pak Seno iki kan aku mempunyai kekurangan bab suara ya. Akeh kekurangan. Lah ya yo akeh. Mulane aku piye carane ben suaraku ora menonjol, yang lain menonjol ngono lho. Piye. Ben ora menonjol ben ketok menonjol dhewe ngono ta awakmu. Maksudnya iki nek ana kekurangane ben piye carane kekurangane mau tertutupi dengan kemenonjolanku ngono lho. Lah pancen ya sinden marga laras anggere dikon lurus ngono sing menonjol dhewe awakmu pancen ora. Ora ya cik ana ayu ya. Kancane dipakakne ora melu barang dipakakne ora. Salah kok senengane kok aku terus lho. Ora lek karo Mbak Elisa nih duwe khas dhewe. Ning intine ngeten. Cara wong bal-balan lak duwe strategi dhewe-dhewe gitu. Yen kula kon kaya Pak Seno niku walah malah sosoke malah wong ngrungokne niku malah risih sedih. Pancen hariane niku yen Pak Seno karo sinden mbok menawa pancen ya kulino guyon ngono ya, Mbak. Nggih. Lah iki sinden-sindene anggar petuk karo aku brangkang dek iki. Brangkang laku bodok 2 kilo ora. Berarti malah kebalikan ya, Pak Seno itu kalau sudah anu Jawa ngenten iki kita hormat. Tapi nek wis apa copot-copot ini malah ayo. Wareng apa Gojek ayo tuh seperti itu. Iya. Kula apik berarti. Wis bar iki aku tak melu bis karo sinden-sinden. Lah kuwi aja milih. Terus Jadi Pak Seno pun bir kita langsung tak takoki bir bedane manuk karo kucing apa? Bahane nggih teng bes niku apa jenengan? Kari apa Subona aku tuh kari terus ayo. Nah, niku nggih. Ya itu salah satu pendekatan nggak apa-apa. Ya. Oh Pak Seno pun kalau mayang di luar kota kalau dikasih kamar sendiri nggak mau. Dia maunya sama Wiyogo, pokoknya turu nanggon karpet ya Pak Seno turu karpet gitu. Oh iya. Lah aku wongnya gampang masuk angin lah aku itu. Jadi neng karpet, neng apa neng bis AC ini kurang dingin ngono aku wis alergi. Aku wonge dhewe-dhewe aja dipadak-padake. Kan jare kon cerita, lah iki cerita. Ceritamu iki nyampluk ya aku ngono kuwi ora. Ya, kanca-kanca malah kuwi Pak Seno neng bis biyen bareng karo kanca-kanca langsung, "Oh yo kuwi yo langsung ngono kuwi." Bar iki aku kon bareng bis piye njajal ora. Ayo mbok dijajal. Aja lho kanca-kanca aja nganti bareng madho ngono. Ora asal nang Jakarta bis gede kaya Pak Seno aku yo bareng kanca-kanca. Dadi ceritane ya nun sewu ra melu to, maaf lho ya ora. Wah, tanggal selawe iki lho. Aku iki lak neng kene to, neng Wonoasri kene karo kanca-kanca bar wayangan langsung naik bis besar itu cus ke Jakarta. Maaf ya, saya nggak ikut karena saya sudah terlebih dahulu menampa jadwal. Jadi justru aku yang lebih isi duluan daripada kamu. Iya, menampa jadwal, nampar kowe ku ya nampa-nampa ora. Nampa jadwal maksudnya. Oh iya, ngerti ya pancen jane sing nanggapi penggemar Mbak Tatin ngerti aku ora ngono kuwi. Ya saiki nembang cah loro malah yele-yele. Anu wae cerita terus wae aku seneng. Rumangsamu wong jagongan ning hik nopo piye rumangsamu kon jagongan. Ya ora apa-apa ngene iki malah asik kok ya, Sa. Dadi aku ya ora dadak nembang, ngerti-ngerti. Ngerti-ngerti rampung, ngerti-ngerti setengah papat kan ya penak ya. Alah, ora kaya ngono kuwi, ngene jenenge sak geleme dhewe enggak boleh. Ya diselani nek lagune. Oh nggih, diselani Selane. Oh, diselani. Ayo. Diseseli lagu. Seseli lagu. Ayo. Omongane anu Tatin iki menjurus terus asine. Nuakal cah kuwi asine. Oh, tergantung pemikiran dan penampakan ya, Mbak. Wih. Oh, wih. Kandhane. Tak belani wis. Ayo. Aku 50 lho. Nyaren kowe bela aku biasanya ora tau. Lah amplopmu mbok lebokke tasku mau. Oh iya. Kok balekke padahal ke kurti tip kok.
Ya, nembang caloro karyane Mbah Sukron. Napa? Sambung Wanci Dalu. Itu bisa melejit, bisa kondang, salah satunya mergo dilantunkan di Margo Laras. Kareng jenengan iki bintang-bintange Margo Laras, Mbak Elisa ya bintange, Mbak Tatin ya bintang tujune, dadi ya kudu diaturke bebarengan. Sapa sing mumet ndang ngombe aku ya? Aja glagepen dan. Warek. Ada ke obat. Ya bawane monggo sing ala Mbah Sukron saged, ala jenengan nggih saged. Ya monggo. Sing cekak-cekak wis ha. Iki wis jam 2:30, ayo kek wayahe bali. Santai, Pak Cahyo ki penak. Aja hitungan kaya ngono kuwi enggak boleh seperti itu. Lah piye ra entuk ngitung? Enggak entuk no ngitung. Ya wis sing dawa sa, apa sa? Nek iso ping pindho bawane dadi engko ben luwih dawa ya. Kuwi nglulu kuwi jenenge tak keprok kowe ora. Padake aku dalang cilik ngono wae piye. Piye to kok aku apa-apa salah lho. Salah kowe ngene salah ngono salah. Rewel. Ngono ayo. Bawani sik, yo coba Mbak Lisa sik, Mbak Lisa sik. Ki ana rong versi, aku versi 1, engko versi 2 kamu. Ben dawa toh. Kita mengusahakan supaya dawa kan. Aku ketek rada serak kowe wae sing bawa ya. Ya. Sing ndi yo? Wah, bocah iki ora nggih. Emanipun? Oh iya, monggo, siap. Monggo Mbak Lisa Rien. Ayo. Larik melih Mbak Lisa. Dirampungi Mbak Lisa mawon nggih. Kuwi sing ngatur ki aku nyapa genset melu omong ora senengane ora. Oh nek ra ono genset ya iki mati kabeh. Nek genset lek nek solare, ayo kok ndi ora. Ah solare sing endi jajal endi? Aja. Oper Diajeng Tatin Lestari Handayani monggo wong ayu. Klamet. Saya aku ndelok nek iki lho. Wis di nganu Pak Taslim lho wis baik hati umak-umi. Pak Taslim mah engko jam piro sidane malah ngono ya aku dadi yo. Ayo. Malah semayanan. Ngenoi jebol nimas uga nanggapi ana WA mlebu. Mas ana WA mlebu apa? Kok sik ra apa-apa kita engko. Lah ya ngono sinyale ora dipateni sik ora nggih. Wah iki konangan kowe ya. Nonano. Ayo to sambung rasa. Nonano. Wis iki aku wis telu-telu kok. Ya wis kasirku to ngono sing ngedumaku kok ya ora. Porsinya sendiri-sendiri manut karo Dikene salah iki lho. Salah iki kan iki pas U iki lho. Ayo. Nanging wanci dalu. Nah, iki pas. Yo, Lisa. Wis aku terus wae apa-apa ya. Kowe ngopo tak kowe tak goprok wis senengmu ora juaraki terus karo dalang. Iki tak isir kok kuwi. Ayo. Sesuk dijak melih nggih, Pak. Ayo sesuk padha praine yo. Ayo. Jagongan ayo. Ayo. Kita ngopi bareng. Ngolah pikir. Heeh, ngono kuwi.
Yo, Lisa, ayo Cahayu. Alah nek karo Lisa Lisa. Yo dhewe-dhewe kok tergantung. Ngono kuwi iki ya kadang garapane sok alusan, sok Heeh. Bener iki. dan ana ingkang ngrupeta Neno. nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Terakhir, yuk, Sa. gambarmu uga Yo, Nduk, Tin. Wah, ngene. Wah, aku seneng ya. Macus ngono ninduk ya. Kita nyeluk sinden Madangkara. Yo, Nduk, Tin. Nah, ayo. Ayo. Sing gedhe Pak Sari
terima kasih. Yo terakhir iki trio antarane Mbak Trihastuti Tirnawati terus Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Oke. Oke, berpacu siap tenan Dik, tahu apa ya? Siap, siap. Monggo to dipun aturaken ora kulmun-kulmun to Dik? Mboten nggih. Pripun? Mboten kulmun-kulmun to sirahe. Mboten, Oh, iya. siap Pak Ibu. Yuk berpacu dalam melodi ya yuk. Oi. Mbak Elisa Orcaro sekalian Mbak Tatin kepareng ngregengaken gabung wonten ing Madangkara. Nggih. Mbuh menawi wonten tuna dungkap kula sak kanca nyuwun gungi samudra pangaksami. Semanten ugi kathah lepate anggen kula kalian Mbak Yuki
kula ngaturaken panglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah Pak Cahyo. Nggih, sami-sami. Nggih. Lan mugi-mugi berkah katur Bapak Darno dan keluarga sedaya mawon ingkang rawuh paring berkah. Mugi-mugi sanes wedal saged pinanggi malih. Amin. Wonten lepate nyuwun ngapunten nggih Mas Dalang. Sami-sami Mbak Rati. Kondur ngantos Ngayogja lancar mboten-mboten alangan.